Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Saya aturkan kepada Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang lainnya. Dan selamat malam saya ucapkan kepada Bapak Kapolsek, ugi Bapak dan Ramil. Dan tak lupa pula saya ucapkan beribu-ribu terima kasih saya kepada seluruh masyarakat Sempit yang bila mana pada malam hari ini telah berkenan mengundang segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya dari Ketapang Kuning, Musian, Jombang. Hadirin yang berbahagia, tidak banyak kata, acara demi acara telah Anda saksikan. Untuk acara yang satu ini, saya akan menampilkan sederetan seniwati Ludruk Budi Wijaya yang akan dikemas langsung dalam satu paket acara Bedayan Sekar Sari. Gendang tak seponane abadan tak lakonane abang meneh ora lempura wong sing ijo malih putih bocah meneh ora ngoyor sing duwe bojo ra nate dari mana datang ngalintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya kita dari mata turun ke hati. Hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini sebelum saya tampilkan si cantik jelita, ada pemberitahuan bahwa Mami Okta tidak hadir pada malam hari ini. Kenapa? Hah? Mami Okta rusak. Saya ngerusak. Hei, Hah? amit bu. Waduh. Hei, Halo. hei. Tami, hei, sindene ku teko kono. Kadir matamu ah. Loh. Lah Bayaran mbok bathok dhewe atine. lek sik ta lah juragane ki mang lo ngomongi, lek Mami gak iso teko. Aku mari kiret. Hah? Piye? Mari payu. Loh, gak usah berbohong dirimu. Aku kancamu kok mbok tinggal. Minggir ta, Mas. Nyun sewu nggih. Paringi jalan, Pak. Amit, amit. Waduh, aku diambungi pakde iki lho. Modelmu mi lek diambungi pakde brok-brok, lek brondong ae kok tukno. Lancang kono ki ya. Lancang piye? Wong aku teko kok ora gak teko. Loh, lah jarane juragane ngono. Mami gak iso teko, Mbak Inge. Ngono iki aku ya manut apa jare juragane sing bayari. Lah penerak duwe teleponku jane takon mi sampe ndondi. Ngerti sebab aku telat. Lah lha apa? Aku ditinggal nduk res area tol kono lho. Lah lha apa kok iso ditinggal nduk kono? Sopirku kurang ajar, aku ngoyo ditinggal. Jagani kene tipeke kene ya gono nggone ngoyo. Loh, mosok. Loh, krungu ah.
Cukup diturno ae wong atase lanang ae kok. Lanang matamu ah. Gelungan sampe gede lanang. Kene sumpri jedit begitu teko blek aku yo keblek koyo gak ono nggone ngono. Le, sampean sing kurang bersyukur. Karo bapak-bapak panitia, iku wis disediani nggone Sediane apa nang kono yo gak ono krembengan gawe ngono. Kalau deloken kalen kari jegur. Langsung ekonomi yo nandi. Nduk ndi? Tak pepet to pelem iki lho. Jambu ta? Pelem ngarep iki lho, semute mudal. Ndasku dirubung semut iki lho. Nggih, monggo Mami. Uluk salam. Alhamdulillah Mami Okta nyampe mriki nggih. Sami sehat sedaya. Kok gak kompak warga Selempit ditungano selamat kok. Sami sehat sedaya. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata ingkang sampun rawuh. Amin. Ugi pamong desane, masyarakate, ugi kunjuk para senimane. Sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sik le. Menyesuaikan kostum. Kostum kita itu yang dipakai cewek. Cewek. Jadi swanten iki kudune Cewek. lho iku lho jarene sing ngelokno jarene Ya, mang saiki. wedok kok suarane lanang. Amene isu sampean delok aku lak macak sapam. Lancak kok. Jumpa kali kahanan dalu menika matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh ugi channel-channel YouTube yang sudah meliput dan juga Pak Kaji Comot sudah hadir di sini Umi Kendi keluarga besar sampun rawuh mriki. Nggih. Didukung apa yuk nang kene iki yuk lighting-e Fortuna Lighting motor dan juga sound system THJ. THJ audio ada duelnya ndak? Duel. Duelnya apa iki wis? Mbok kono catetane. Nggih. Matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini. Audione wong sempit wis ngono ae ya Mi ya. Ngoten. Wis matur sembah nuwun. Yuk. Ayo diwiwiti Bedayan Sekarsari bersama duo Kembang Api. Edisi Kembang rek. Edisi Kembang. Edisi Kembang. Wah, canggih, istimewa masyarakat Selempit sakmene akeh ngadep rene kabeh. Yo, sing delok raimu iku ya sapa lek gak ngadep rene. Masih gak usah dikongkon, masih sing kono, sing kono, sing kono. Gak usah dikongkon mesti ngadep rene. Cerek. Yo ndelok potonganmu, ngerti gak? Wis aja kakek ngomong anak-anakmu ki celun. Tak culek rada mundur. Kaya gajah mungkur ngono. Mikir. Edisi jajan rek, edisi jajan. Kok apa mau kembang? Kembang, edisi kembang. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella, Ning Adis, Ning Kiki, Amelia. Iki trio kembang apa Mi? Apa cak? Iki ana sing ngarani Kembang Gajeng. Kembang Gajeng. Bersama trio Kembang Gajeng. Ayo dok. Sak lembar godhonge karo katon sabar ngomong putra. Wangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe tak lewangi karuan umur kari senenge tak melu duwe
Baripun kembang gajeng Niki disusul sinten niki? si cantik jelita Neng Marsa Neng Dias duo kimi Duo kembang rawe. Lah tadi kuatel ngono rek. lak garai keroken mi Lah iki selanjutnya iki yuk di belakang Neng Dias akan saya tampilkan Neng Rani dan Neng Nana Salehu sing duwe iki lho Ri. Iki dua apa mi? duo kembang kates. Kembang kates iku lak akeh tlutuhe ya mi ya. Apa-apa sedep. Tresno dipielani Nang Semarang mampir kos-kosan tak kira sayang dianggap koncoan bayang gopra ojo dipakoni gendaan panjak pancen mana sakti mek ngono aku gak gelem aku di gendaan panjak. aku mau Aku ya mau dapat gak ngono baba kudu diantem tutuk ayahku baba di belakang Ning Nana Saleho akan saya tampilkan Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Iki dua apa mi? duo kembang jati. Lo alah
Dikira MC ini gak iso ya. Kaya mbak-mbak iki mang ya. Mas, ewang ngono jawab ya. Mas ya. Ayo. Cici, loro, telu. Siapa kita? Kau enak Mi. Kaya gak krungu aku. Lah kok balik ya. Siapa kita? Berpelukan. Tak tono kabeh. Iki ae lho. Laki-laki. Wong dhek lanang berpelukan gak krime. Blas. Ayo Mi. Selanjutnya monggo. Normal dapat gak ngono. Di belakang kadang-kadang Ning anikku malah akan saya tampilkan Ning Nyantika dan Ning Ayu Sabdosing. Duo kembang apa iki Mi? Duo kembang juwet. Mas apa Mbak? Mas. Api suaranya kayak banji nyeluk customer. Mas. Aduh. Kak Jejer kono. Di belakang Ning Ayu Sabdose akan saya tampilkan Ning Fikum Ning Yuni Suyanto. Kembang apa Mi? Iki kok gak iso metu lho Mi. Duo kembang bore. Lak gak nyekar Mi, iki cedek kuburan Mi. Wis meneng wae. Aku mikir suka tanggila nyolong moto ning kerinting ombo kodongi durung mesti aku melok riko aja ketek ana bojone. Di belakang Ning Yuni Suyanto akan saya tampilkan Ning Susanti dan Ning Mariati. Iki duo kembang apa Mi? Duo kembang macan kerah.
wani jambu alas kulit ijo sing diketes wis duwe bojo aja ngomaki beda bojo beda rezeki anyar pokoknya kelambine sing anyar kabeh. 3 artis sekaligus Ning Rizky, Ning Titin Mustika Waras, Ning Sartini. Lah iki lho, trio Kembang Tetes. Kembang Tetes. Gak boleh etan kali kulon ya kali arep nyabrang kana uwate etan kati kulon ya kati tak timbang-timbang padha abote. Monggo Mami, senior-seniornya Budi Wijaya. Segera Mami Okta tampilkan mriki senior Budi Wijaya kang dipun pandegani Ibu Yayu. Saking Lamongan, Disusul Ibu Mary. saking Mojosari, Disusul Umi Irma. saking Jombang. Ini trio napa, Ming? Trio Kembang Kertas. Kembang Turi yo kenek. Kembang rawe dibumbu pecel atiku kaya ngene dadine mangkel. Jambu alas kulit ijo sing dikedes wis duwe bojo bisa gampang ora bisa nyuling bisa nyawang ora bisa nyanding. Bu Inga Nggih Mami. sepindah malih matur sembah nuwun suwane para warga Selempit ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Nggih, matur sembah Donga kula nuwun. malih pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Nggih. Sesarengan artisi Sekar sarine Budi Wijaya. Monggo Mas Yono. Masih bersama Delewung Anti Galau Trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Lighting monggo matur suwun kangge Mas Nurin bareng Mas sekali lagi. Sesarengan Budi Wijaya. Bojomu tak silih sesuk-esuk tak baleni. Kelingan manis eseme kelingan ra magembuyune tresno lan kasih sayangi
ngarep atiku kelakon dadi bojone bojomu tak silih sesuk esuk tak baleni sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno terusno nelongso rasane ngati yen aku durung bisa duweni ayo Pak Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo ana gula ana semut durung randa aja direbut sumpah wis janji arep sehidup semati hati-hati ora bakal lurukan ayo yo manis rasane senadyan jelas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo aku kebacut tresno terusno nelongso rasane ngati yen aku urung bisa temeni jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo ana gula ana semut durung randa aja direbut sumane ngati yen kula dadi kawin dekati ati ora bakal luru ganti sumpah wis janji arep sehidup semati ayo sing gedhi bareng-bareng dilakoni atur jambu alas manis rasane senadyan jelas tak enteni randone kalingan manis esem dur kelingan ramah kebuyune tresno lan kasih sayangi harap atiku kelakon dadi bojone sampun kapireng tembangipun jambu alas katur njenengan sami matur sembah nuwun ayah nggih satu tembang dari Budi Wijaya janji katur njenengan sami
Jeragane teko anakku lanang. Gampang kabusan Anjir yo. Dulu kau berlutut di kakiku untuk mengharap cintaku. Hingga terbuka pintu hatiku untuk menerima cintamu. Tapi setelah ku jatuh cinta padamu, engkau begitu mudah melupakan diriku. Surga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan, manisnya aku hayalkan, pahitnya aku rasakan. Terima kasih Mas Firman, Papa Erika. Pak Tete goyang, yuk. Dulu kau berlutut di kakiku untuk mengharap cintaku. Hingga terbuka pintu hatiku untuk menerima cintamu. Tapi setelah ku jatuh cinta padamu, engkau begitu mudah melupakan diriku. Surga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan, manisnya
Satu tembang pahitnya yang kurasakan sampun kapiran tembriki. Pasti saya kamu itu. Mengapa pertengkaran antara kita selalu terjadi? Bisa digoyang bareng untuk semuanya. Ayo arisan. Ojo bertengkar terus Mas Kris. Sekarang Ojo kayak kisah ya. aman-aman wis ora. Iya Mbak Ade. Sampai saat ini aku tak mengerti apakah salahku. Coba katakan. Lanjur bolong. Dalam hati ini aku tak mengada asa di hatiku untuk yang lain. Walaupun berpisah aku tak kuasa keutuhan cinta. Itu yang ku dapat. Apa pertengkaran antara kita selalu terjadi. Setiap kali rasa cemburu datang jadi pemicu. Mengapa tak pernah kau mengerti diriku yang selama ini menyayangi setulus hatimu. Mengapa pertengkaran
Audio campur sari The Lewu and Gus Production. contoh
tuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Mbak Inga Nggih Mami. nggih menika wau pasugatan Pedayan Sekarsari kang sampun dilajengaken para seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, segera akan Anda saksikan sebuah pementasan lawak Kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Yuk Nggih. wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada penjobedane wong lali dik bejo sing eling among rasa yo among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih Mami. Kula Mami Oktaserli merinti di malam hari Lan kula ning Inge ngataraken syuting talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.